Jan. Merah gedang ya ora diilai. Ayo iki. Gotong iki ondo nek jongap ngono. Malah dhewe ora iso lho. Menakne anu malah. Wah. Esbes kandang bocor kabeh. Cepet. Sabar lho. Cepet to, sabar lho. Cepet to. Alon-alon to ya Allah kletong tok iki lho. Allah. Terus kon cepet malah. Ih, oh ya kan dalane kaya ngene. Kaya ngene wong karo kletong. Lho. Wis ngono jebule palu ngono. Ono dhewe. Wah, alah. Wong kok menakne esbes Pak. Bocor malah. Alon-alon lho iso. Sapi kok gila karo kletong ya. Wedok jak menakne esbes bocor kok malah mulek kayak ngangkat tondo kaya goblok kira karuan. Hah, Beh wong kok muring ya salah. Nek genter bekas ngora jambu tak kerjani ae lah wong. Wong kok salah gur muring nesu aku salahnya terus. Tak sogok karo iki ae kok matuke. Nah, iki wong sik pas munggah. Terus tak cenek nih. Aduh. Aduh. Mangklek gitu ondo ti anu malah ambruk. Aduh. Oh ya ampun. Aduh. Kapok kapan we? Kudu ndelik iki ben ora ketahuan. Lah wong tiba tenan to, rasakno. Tapi kok aku kurang marem ya. Ya aja iki ae. Aduh. Malah kembekan kayu ada. Piye iki aku ada. Aduh. Loh. Lah ngapa Pak ora sida? Kok dimbrokne? Nya iki palune. dia semua kurang keten tiba gara-gara kuwi kok dengkang kletong tenan ki kok malah. Ya ora ngerti aku kok. Goleki palu angel kok golekane. Tiban kayu iki kayu kon iso tiba karo-karo. Ya mbah paling go manuk paling. Gara-gara kowe kesuwen kowe tak jublek kowe anu kowe. Alah mbah. Gelar. Kok aku Yes, si rintek lah. Aduh, kok yo kemblekan ondok. Aduh.